A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Urang lajeng deui ngalogat kitab tafsir Jalalain sim kuring ngangge sawina malebahan kana halaman 23. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Fala yumkinu mangka oranana kong al istiqraru apa tetep alaiha ing atase ardi wasama alan ing langit binaan haleda di papayon sakpan tegese dadi papayon wa anzalalan nurunaken ya Allah minas samai saking langit ma'an ing hujan Fa akhraja mangka metuakeun ya Allah bihi kalawan sebab ma'an min anwa'is samaroti saking pirang-pirang warnane pirang-pirang uwoh-uwohan. Rizqon haleda di rizki lakum kadue sira kabeh takulunahu kang mangan sira kabeh ing rizqon wa ta'lafuna lan maraban sira kabeh bihi kalawan rizqon. Dawabakum ing pirang-pirang sato sira kabeh atanapi tutunggangan sira kabeh pala taj'alu mangka aja anda diakeun sira kabeh lillahi kadue Allah anda ing pirang-pirang sakutu suraka tegese pirang-pirang kang yakutoni pil ibadating dalam ibadah wa antum lan hale utawi sira kabeh ta'lamuna iku pada weruh sira kabeh annahu ing satuhune Allah al-khaliqu iku kang ngadamel wala yakhluquna lan ora nana ngadamel ieu andada wala yakunu lan ora nana ana ilahan iku dadi pangeran ilaman angin wong yakhluqu kang ngadamel ieu man atanapi kang ngadamel ieu dat wa in kuntum lan lamun ana sira kabeh piraibin iku tetep ing dalem mangmang syikin tegese mangmang mimma saking barang mimma nazalna saking barang kang nurunaken kita ala abdina ing atase hamba kita Muhammadin nyatane Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam minal Qur'ani tegese saking Al-Qur'an annahu satune Qur'an min indillahi iku tetep saking hadroh Allah Fa'atu mangka nekani sira kabeh bisuratin kalawan sawiji surat min mislihi saking saumpamane Qur'an ayil munazzali tegese kang den turunaken wa min lan utawi lapad min lil bayani iku kadue min lil bayan atanapi lil bayani iku tetep kadue mertelakeun hiya tegese utawi hiya ieu surah misluhu iku saumpamane Qur'an pil balagoti ing dalem pada bagus maknane wa husni nazmi lan runtuyane renteng wal ikhbari lan nyaritakeun anil ghaibi saking pirang-pirang perkara kang gaib wa suratulan utawi surat qit'atun iku satu gelan laha iku tetep kadue surat awalun utawi kang awal wa akhirun lan kang akhir aqaluha kang utawi leuwih kedik-kedike surat salasu ayatin iku telu pirang-pirang ayat wad'u lan ngajak sira kabeh syuhada akum ing tapekong kang kaya saksi sira kabeh alihatakum tegese pangerane sira kabeh lajeng kana halaman 24 allati ta'buduna kang gawe ibadah sira kabeh ing alihah bing dunillahi saking saliyane Allah ay goirihi tegese salian ya Allah li tu'ayyinakum drapon nyintah nulungan ya alihah ing sira kabeh ing kuntum lamun ana sira kabeh sodikina iku kang bener kabeh pi anna Muhammadan ing dalam satune Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam qalahu mangkang ngadawuh ieu Kangjeng Nabi ing Quran
min indi nafsihi saking sandinge dheweke Kangjeng Nabi papalu mangka migawe sira kabeh zalika ing mengkono-mengkono ityan painakum mangka satune sira kabeh Arabiyuna iku kang bangsa Arab kabeh pusohaa kang pasehat pirang-pirang kang pasehat misluhu kang saumpamane Kangjeng Nabi wala ma'ajazu samang-samang saapes ieu kufar anzalika saking mengkono ityan kola mangka ngandika sapa Allah taala fa illam taf'alu mangka lamun orana nami gawe sira kabeh maing barang zukira kang den tutur ieu ma li ajzikum karena apa sira kabeh walang taf'alu lan orana pisan-pisan migawe sira kabeh zalika ing mengkono-mengkono Quran abadan ing dalam salawase li zuhuri ijajihi karena ngazohirkeun ngapesakeun Quran i'tiradun yaiku jumlah i'tiradiyah pataku mangka wedi sira kabeh bil imani kalawan ngimanakeun bilai kalawan Allah wa annahu lan satune Quran laisa iku oranana ieu Quran min kalamil basyari iku tetep saking kalame manusia anaro ing neraka alati waquduha kang utawi suluhe nar annasu iku manusia nauzubillah al kufaru tegese pirang-pirang kafir wal hijaratu lan pirang-pirang batu kaasnamihim kaya pirang-pirang tapekonge nas minha saking hijaroh yakni ngarepakeun ya Allah ana ing satuhune naur muperitotul hararati iku kang banget panase tutaqaddu kang den urubakeun bima dzukira kalawan barang kang den tutur ieu ma la oranana kanari dunya kaya geni dunya tutaqaddu kang den urubakeun ieu nar bil hatobi kalawan suluh wa nahwihi lan saumpamane hatob uidat kang den cawisakeun ieu nar huyiat tegese den cawisakeun ieu nar lil kafirina kadue wong kafir kabeh naudzubillah yu'adzibuna hale den siksa ieu kafirin biha kalawan nar jumlatun musta'nafatun yaiku jumlah kang den gawe kawit yaiku jumlah kang den gawe kawit aw halun atawa dadi hal lazimatun kang tetep wabasyiri lan ngabubungah sira wabasyir lan ngabubungah sira akhbir tegese nyaritakeun sira alladzina ing wong akeh kabeh amanu kang ngimanakeun ya alladzina sadaqu tegese ngabenerkeun ya alladzina billahi kalawan Allah wa amilus solihati la wa amilu lan ngamal ya alladzina as-solihati ing sakeh amal soleh minal purudinya ya nyatane saking pirang-pirang amal fardu wa nawafililan pirang-pirang amal sunnah wallahu alam bissawab.